enak ya. Cari bener cari badal lagi. Apa loh? Foto sih, wasit. Akhirnya selesai. Masuk YouTube. Yeah.
Amin. Apa-apa punya. Kata sendok tanpa sok. Emarat, kudu menang iki tuan rumah. Erat. Bapak sing pun kok lho. Apik banget sih rasane. Tak tanggap ini kene mong. Pun jenengan. Luar biasa Pak stamina ini. Nggih. Anu ne maine seminggu 4 kali lho Pak. Enggak minggu ra kok mesti yo wangi. Mau wangi lho. Kamar cengkong ngono. Sing kesalih mriki. Karo liker. Perantara. Ngonten barang ya tekan keren lho. Sopo? Nek kore. Apa mbiyen elek? Kedua omongan. Ahu. Oke. Apa soto la omongan ya to? Bolo ya. Bolo ya. Saya jari bener jari badal iki. Apa lho? Ora iso jawab, Mas. Kudu sabar lho, Pak Pelok iki. Ate kok sabare kudu enek ngendi saya rasa jawab. Thank you.
Wah. Pak Tukul. Iya. Oke. Kata bilang. Seragen kan kita nu, wasit tengah soleh.
Wah iki Galih menang iki. Galih menang iki. Wah iki Galih ngombene legi iki, menang. Wis. Wah iki bawa barang ngombene legi. Menang kok. Rasane nggo gula nek legi. Ini Pak Nur. Eh Salim kayak. Oke. Salim. Mas Kus pemanasan ini belum anget. Ya Pak Dukul, nangke menang pindo lagi. Thank you.
wasit ping telu maine pisan. Ra pareng wijane. Wah, wow, apa le? Okay. Pertama ni si Jack mau bisa arep ngelop-ngelop, arep main-main ngono. Wah, si Jack arep main lop-lopan ya. Iya. Bapak kaya diskotek, aku nyeteng ini gitu. Terus ke bulan ini kok gue, kaya diskotek. Apa lek jane lek? Ini gandul. Kayak wasite yang ngepis saya gitu biasa. Kayak wasite kayak ngepis terus sih. Oh, wasite kayak ngepis saya nom-nom aja. Ayo le, pis le. Oh, biasa. Ayo le. Kayak diskotik. Ini cedak vapor karena gudang garam ya ras. Garam. Ayo, ayo favorit bawa kayak diskotik. Hus. Ayo lek gas lek. Wow, kayak diskotik tuh guys. Wow, gila sumbernya bawa. Out. Ayo lek. Apa? Orang apa-apa terus. Ape. Out. Wape. Out. Wes. Piye iki mau lek? Ragu-ragu. Masuk. Ada cukup bagian kenapa? Lo. Piye tolek ki mau lek? Wape. Weh. Match point. Yes.
Kerso Mas Agus. Wah, tiru-tiru ae. Kali. Burung game ceki wes Salim 30-13. Cucuk lek kos Ragen iki. Wes cucuk lek kos Ragen. Cucuk lek kos Ragen mulih neng Solo. Lek wah. Cocok kok aram-aram siji mulih Ragen. Wah, lek yo. Njak drillingan iki wong. Nah. Piye lek? Maine lek pras piye lek? Apik. Maine dicepeti. Ah, ya cepet ki ora. Lah wong pasangane yo bandrong ngono lek. Siji lek pasangan. Foto sik, wasite rungku foto. Eh kali ono Pak Dukul genti ya Pak Dukul. Oh iya. Entek dijoki terus kok biasa. Entek dijoki. Genti iki guys partai penutup iki. Pak Dukul karo Mas Darno iki. Wes, ayo Pak Dukul. Ayo. Iki Pak Dukul. Wes. Ana ndi to, Mas? Aja mulih sip. Pe menange terus arep mulih dari sini. Akhirnya selesai. Iya sih. Yes. Masuk YouTube. 1, 2, 3. Sip.